gek ditompo iki. Ngetok. Ora edan kowe iki. Lah wong sampean niku dibalekke pusakane iki gek ditompo. Betul ora edan. Aku iki pusaka tenanan. Ya. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima yen sasena, tak terima, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngestina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 antasena iya. Mboten nonton e. Sopo? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusune apa? Iki merkane wae, oh, tak cocok siramu modar kowe. Antasena Pakdhe Kartamarma, yo. Ayo, kowe gelem bali ora le? Aku kok kon bali mergane Pancawala Kandhanana. Nadyan kuwi kadhangmu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing ngemengku bawa perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa kerakon Kurawa wong atuh amun tegel karo kowe. Tak ajangi jembar opo Pakdhe. Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa. Nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa. Sing tawe dheli apamu? Ora minggat karo aku tibanan pecah siramu jajal jajalan Pakdhe menang sapa anak karo wong tuwa. Matno sastra sing ora apa-apa. Cocok tumbak jebol dadamu waras.
balik ke. Tongo iki jangkar karo wong gerang ora sah dadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Tetokno kasudibyanmu, Asatama. Mati. Di Durma Gati Anta Cina mumpung iki dulung pati gegel kowe mundul mundul piye mundul ora canjaluk negala Ngastina nek kowe pengen negala tak bedahke tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih cah bagus pokoke Pak kakangku kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe moh dadi ratu ora nek Kurawa ngku kuwi negara Ngastina aja maju jen Pak Di kon ngrubut Anta Cina anak Werkudara kalah karo Kurawa meguru karo Kurawa selawe tahun wah kowe iki pancen ngeyel kowe ngerti lho aku sapa Pak Di Durma Gati nek liyane tok anggap enteng lah masalah nek aku aja tok anggap enteng le ayo matno sastra jendramu pecah dadamu yo tibakno hatta bajigol apa-apa edan modal weh modal weh ayo gue kaman oke tunggu sini baca silahmu nek nganti tatu aku meguru karo gue matek weh modal kecangkol lah gue wedian gak popo bacok bendo silamu tibano wah aduh wedan ayo le kerayak le kerayak le ayo aja maju siji-siji kerayak nggih Antasena aku tobat ngger Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke aku wis kapok tenan Mbah Pati apa ayo lingguh sing apik engko ditanya ora wis tenang wae ora aku ra cengkiling tenan tenan aku wedi tenan aku tak takon diwangsuli yo aja sing ngetape Kurawa mau sapa aku sing ngakon anak Prabu Duryudana oh dawuhe piye kon mateni kowe aku nyatane ora mati ngene kok berarti lengane isih akeh lho ngopo padake sentir
Itu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk ning kene wae. Ngene nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan yo ora apa-apa. Men dipecat lemu dari pate. Adeh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono lho wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Hai sin aku. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis gelem. Ya, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya iya. Sengkuni. Lem Pak Guru. Ngene Bang. Gewis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru kuwi seneng nek murid-e iso nembang sing lancar. Ai sine Pak Guru. Ora sah isin ora apa-apa, Gewis. Ge nembang. Ndang. Mentak ya wis apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih, Pak Guru. Karo ndono nembang, ini nek mandek tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandani, Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandani. Kandane wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe mboten Pak Guru, bantem saka kene. Angin sini sini. Hamba jangeta ana kandang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Ngastina lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentok teng mriki niku ora ya kirim-kirim ki to Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih aduh mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih mencak mencak tak kandhani mung rupamu kula diduduki Antasena kon nembang oh kula ketiban watune ya kok melu nembang iki ku karepe dhewe ra mencak mencak. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti sin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan. Sak penake dhewe. Mengrupamu. Aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibantem, meneng dibantem. Mengrupamu. Angisini-sini. Tuh sana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cak Bagus. Maju, Antasena Patenana. Mentak. Mentak mong. Wis kana ge maju terus sana. Musuhe Antasena. Antasena pateni. Mentok. Mentok. Wis bakae wong telu mangan mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase mung dibantem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Guku karepe dhewe ora mentok. Mentok. Kakak, oh pancen yo edan Antasena iki ya pinter tenan kok.
watu dijopa capu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentak-mentak. Mangrupang. Antasena ana dewa welas, Mbah. Lah kenate kok dadi bare cendho manik kok ora apa-apa. Lah iki cendho manik. Aja mati aku. Wah, manusia maling jajalan aja kertaning bawa nih iblis lanat. Wah, menungso rata tanan. Antasena malah gawe geger negara Gustina. Lengger, kenotakan dadi apa ora? Ora kenotakan dadi. Wakmu mentolo karo kowe glandang nang kelompok dadimu barat. Setan alas lele iki nenggolo kok malah nentangan kowe piye nenggolo iki ampuh ini nek go mateni wong ra duwe dosa iki ora gelem mateni wae lho nyatane tiba ning tanganku piye lho iki pusakaku lah iya aku ngerti arep piye tak jaluk ama lho tamo piye ama kuwi nenggalaku tak jaluk ora bakal tak paringke to tak caoske siwa mandura ora bakal tak caoske siwa mandura siwa baladewa iki wis ning tanganku tak jaluk Antasena ora tak jaluk ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelikan Siwa Mandura Melayu Durna Melayu lah iki nek nganti suwung Ngestina monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu nang negara Ngestina lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron monggo nek aku ora nyekel salah saji kak sira siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate sengkune cegate kaya Antasena ngamuk anak Prabu Mandura Melayu anak Prabu Ngestina Melayu kakang Penemban Durna ya Melayu iya aku nek ora Melayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirang kekon nanyi mentok-mentok kapok Pak Guru Arnen di ajeng wangsul arep bali kok malah dolan kuwi murid apa kuwi tak takon murid sae Pak Guru murid apik dengkulmu mlocot kuwi ayo mbah iki ora guru karo murid dengok sing apik nggih nyuwun pangapunten ndara ndara sapa ngaku putumu kok ndara ora usah kuwatir aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Siwa Ngestina kae lenggah dampar tiron to. Leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti
aku po kakang Poncowolo kuwi pantes lu go dampar ke prabun sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ing ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke prabun ing Ngestina. Menawi jengandika anggir wonten sinten kepengin buktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Kyai Antisura ingkang raka anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke prabu ing Ngestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo tak tutke kaya ngapa kanane Kyai Antisura. Monggo kula dherekaken. Sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darma Kusuma ing Amarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun pundhen kula para Pandhawa. Mangka kula menika turas turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dateng jasad kula, kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetelo sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar ke prabu ing Ngastina, monggo Kyai Antisura kula laturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar ke prabu ing Ngastina. Kyai Antisura Jumangkah hanggro sesumbar lindu bumi Gunjing kumaluduk kundur katup ingkang sekawit kendel trale wiwit dipunobahaken suku dipunobahaken mangajeng mamburi satemaku merinceng konang rante saya dangu saya banter nggih nyoba baken telale suku den sendal rante pedot parandene ora nglenggahaken Raden Pancawala wi Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih atine, ditrimak-trimake. Nek kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo kakang ora kuat lungguh dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iyo Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan rasah? Tetep ning Ngestina. Ngenteni baline iki Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke prabu Ngestina. Ngono Dimas yo. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke ning Ngestina Simbah Sengkuni tetep nang Ngestina. Janji kowe lunga sang Ngestina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Ah.
Nuwun sewu, Yang. Dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ing wayah pun Stijo Bhuma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Yang. Ah, gandhak mlegudhuk sumaru kembel, semarante, semarante, hawela, hawela. Mriki ger wayah, Mas. Sinuwun Prabu Stijo Bhuma Narakasura kula tampi akarya bobok raos manahipun ingkang bapa ing saka lima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur nger wayah Mas. Iye Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna, Hyang? Ah, menika ngaten, nger. Wayah kula Prabu Stijo Bhuma Narakasura estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran. Mugi antatos ning kawuningan bilih negaring Trisna dinten sakmangke geger, geger. Geger sabab saking menapa? Mugi antatos ning kawuningan mboten sabab saking menapa awet saking tingkah polaipun inggih menika kadang jeng andika. Wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala. Anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngambil negaring Trisna mboten ketang namung sekedhap, anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngambil menika rak mboten nama. Saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krono kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nanten ingkang bab eyang ing saka lima majeng wonten ing paparatan ngasta Kyai Cundhamane wadene Cundhamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wonten ing Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena mekasan sak mangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negaring Traju Trisna? Jermenika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana meling kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pinto serayan sinten kemawon Nalindra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Ing jumangka hanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukangku mambang ong jagat pasane Bathara panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Oh kula menika pendhita lho nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi dalem katen, Hyang, sak mangke sampun cetha nalipun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bhuma Narakasura dipun marengaken sak biantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlayu jeng ngandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendreng Traju Trisna, Prabu Stijo Bhuma Narakasura. Kula dereng gasekeca, kula ingkang badhe ngelabrak Antasena. Ajeng ya. Ha ha ha.
Alhamdulillah dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Talingdring Raju Trisna Prabu Stijo Bumonoro Kasuro. Antasena. Adiku dicah bagus. Yen panjen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nah yen to si Adi ngukui negara Ngastina, apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuataning Talingdring Raju Trisna? Antasena, aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Di waduku Kakang Mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik kelenggan sak mangke waduku Kakang Mas Sontorjo dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dateng pun dilan menapa wigatosipun adiku di adiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarto sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala suwan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Wa Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekati ento bakal bedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki yayi aja nganti si adilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa bedah negara Ngastina. Oh sak mesti lamun pun Kakang lawan si Adi melu ngempek kamukten ngrasake kamukten negara Ngastina yayi. Ing katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek agiri kirira nang kono. Hong nanging menapa mboten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepengin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbe ing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalaupun Kakang Yayi sewawi kula dherekaken Kakang Mas. Semar sayekti ning gunku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya ambedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbi pepinginan ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar keprabune Ngastina. Kang Raka iya pancen mengkono siwa aning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun putranipun Ndara-ndara Pandhawa ingkang Pambayun mula pun boten ama mokal. Nek duwe penjangka sing kaya ngoten iku mung jane mung neter katrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Dharma Kusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek sak saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebutek banyu bening kawontenan negara Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebaking tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakal alus. Pun ning nek
dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora matuk, kula sing ora cocok. Mergo niku bakal ngubak-ubak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsone lho Den. Mareka Den Prayatna. Samuriris eka balik ong titiyani gondoyani krisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing kocap kacarito nalika semanten Janabi mayu lenggah wonten sak jawining rangkah padukan ing karang kadempel wonten tepining wana kadiraken ngroko nalindring pringgodani Prabu Anom Gatutkaca miwah sanggyor patpuno kawan dadak sakoleng mangke kapistingal kapirengku merosak werksa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal pelajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandeng kaget nalindring pringgodani wau Semar ana gajah ingkang nyaut karo adiku Abimanyu seminggu lak tututane lak pecahi sirahe mangriyen nek ora ngerti mang takon saklibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur nika gajah ora baen-baen nitik ulese ingkang ngembang duren nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing ketebian doro. Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan Tedhak Paduka. Ih, Yai, pinantu ing Suka Basuki. Kok Prabu kula antaraken bekti kula kunjuk? Ya, Kresna ndak tampa. Baladewa. Aku ngaturake basaku katuro. Werkudara tak tampa. Kok Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk? Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Kok Prabu dene Paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengko pengawak bodro keparengan dawuhaken dhateng ing rayipun Punta. Yai. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negari Ngastina sampun bedah. Yai Prabu Duryudana kepelajar ing Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Penembahan Durna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina mboten-mboten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa inggih menika ing putrapun Pancawala kalian Antasena Yayi. Perkudara sabar Baladewa kakangku aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadang itu ya iku isi Pancawala. Ingkang kepengin lan kaslak lenggah dampar ora ketang mung sak uruping damar sak umuring jagung. Nganti dadi dukane Yai Prabu Duryudana geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa. Nenggala agemaning pun Kakang Diasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caedan. Thank you.
Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiang sepuh. Bebecer sosro wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing merati tesaken perkawis menika, Yayi. Kanjeng langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung Yayi Antasena piye Kang banjur bakal pirang dina meneh nggonipun ngakang lawan Siadi nunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane ya ming Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabu Ningstina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka iya Yayi pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Mas Irawan Dimas Antarja nggih Kakang Mas kula ingkang sowan nggih Kakang Mas kula ingkang sowan ngopo e Kang ya mergo pun Kakang wis krungu Yayi pun Kakang mireng yen to siadilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasake dadi ratu ning negara Ngastina tumulipun Kakang lusul ana ing kene sayekti ora kita mung sithik ngempek kamukten negara Ngastina sik aja ngawur panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina kuwi ming gajah Kyai Antisura lha terus piye Dimas gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih malah Kyai Antisura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku kuwi ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trimo dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trimo dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki Putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa gunjang kanjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing Gumarupa kon angin gedhe. Lambaing Kyai Antisura ingkang nganggendhong Raden Abimanyu. Minggah wonten ing Datuloyo. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadrakasang sanggyaning para putra. Thank you.
Wirata Laruta saking kutha Sangkuru kula. Yen amutusa Sang Sri Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to, wis matur. Aja runtik atine, aja gelo rasane. Arepa dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe, iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha, yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala, Irawan, Kakang Antarja, Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki wis entuk wahyu ratu ning kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Saora-orane turune si Abimanyu, Kang. Es. Saiki gandhe wis ana ratune sing dapuk nayaka aku. Dimas sing dapuk nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho, Gong kowe. Kanu Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula ngabrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing tumanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mboyo tumenggung kok lurah apa-apa ngono lho. Abdi dalem kok ming asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndarah? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Aku ora ana pas yo banyak dalang ki ming anu ming apa jenenge? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ana piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Oh, Mas Senopati ora malang krik ning ngarepe ratu. Yo Bagong, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku patin jero, aku patin jaba, Kakang Pancawala patin jero. Terus Sinawan Tumenggung senopatine, Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mengkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagru-agru lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati-senopati kudu tata-tata samapta ing gati sawi geng diri. Yo Dimas, ngestu dawuh. Iki Abimanyu malah ngedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Yen Abimanyu ora menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana, aku engko wis disroya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Duna kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang Neraka Sura ngene kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Setijo, Gatotkaca piye? Ngertiyo, iki Senopati negara Ngastina.
Raden Gatotkaca. Loh, wis ndapuk Senopati ora ning kene papane rembugan. Menyang ati ning jaba babu, babu Yayi. Diar weh ada-ada nah, lunga kenal no bos datang kok malah medengus neng kono. Awas weh rana wong opo-opo das-das lo ngarep dinggoni kok malah ora pindah sampluk raimu. Iya oke okay. Oke okay, ra masalah suatu saat pembalasan pasti datang sapa-sapa oleh Tuhan Yang Maha Esa. Kowe nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, rumasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir iki mesti sampean malaikate Werkudara kowe iso ngeplaki Petruk nyogodo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplandasmu lho. Dolanan gothek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mrakteke kok mrakteke iki sliwas-sliwas warna mripat. Eh minggat. Nesu lah iso jak guyon kresnane Petruk ora genane ngarepe bendara kok dolanan gutek anggemmu iki sapa padamu wa sinuwun Ndarawati Prabu Sir Sri Sri Bathara Kresna cenanangan ora syukur dikeplak heeh. Tak bales engko. Lho. Wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Wadhe? Pancawala wonten dawuh. Wo. Aku ora maido, kaya ngapa to kadrenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi ku manjane ku pengin lenggah dampar negara Ngastina. Mergo wis padha ngerti saka Piyai Sepuh yen Ngastina kuwi darbe ing para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejering Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe mirah dadi kodrating jagat. Kodrate jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina iki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal nderbola ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusane ngadil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki taren karo wong tuwa rasa kepenak dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggahaken dampar. Lah antosena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong, brek. Gong ora. Wis meneng to kuwi lha linggo wis miring. Nggone cupet e. Ha iya ora rasane kok ngono ora. Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba Pembayun. Nanging saiki wis kurumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu Pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurweng dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ayo kondur. Inggih, ngestaken dawuh. Ndasena. Apa, Wak? Bali. Yo.
Dro. Dro antasine wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe ki bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe ki. Nyantaku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Ketak Dro werku Dro. Dole lho. Bawa. Bali. Ya wa. Langsung bodo sore mau ngleleng ya, Dro. Oh, sapa-sapa dijotosi gene diketak bapakne wedi. Ning ngontosina iki ngleleng tenan lho, Dro. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirahe ngene? Ora kok, Den. Damai-damai dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Montor Jukun Bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Inggolo wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumonoro Kasuro kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wo. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Seno. Ngopo, Pak? Bolo Dewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Po tak titipke bapak. Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok njot titip-titipke bapakne iki anggape bapakne iki kongkonan iki. Wah, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bare iki tanggung jawab. Nanti Gong, golek obat mumet. Mumet pergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Eh, Tru, nyilih dengkule, Tru. Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat pisan niku Bathara. Eh, ning opo Antasena? Wos, setan ini. Kok kowe nyok? Awang tangannya digeret sampe naik dewe kok. Aku yang menyirokin suara Ndara Baladewa kok. Aku yang ngurung ketemu Durna ya. Ya, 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 ya. Loh, Gong, kok Durna kok gawa? Loh, kok Baladewa tak gawa? Aku ngulai Durna, aku ngulai barani. Ya, ya. Kaira rampung-rampung selak padang malen. Mbak, apa ngger? Awar balik ke pusaka. Oh iya iya tak terima. No. Oh iya iya. Pun jadi tombo. Gek ditompo iki. Ora edan kowe iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gak dito. Betul ora edan. Wah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima yen sasena, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya, Antasena iya. Boten nonton e. Sopo? Kang Wa Mandura. Lah kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusune apa? Iki mergane wae, tak cocok sinamu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Heeh. Ndek ana wis nyekel pusaka. Iki pitike sapa mlebu karo aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasto, yo, tak terima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak terima Antasena.